Bangane nganggur iki aku arek mlaku-mlaku ning desa Jambi Ndawe wo. Arahku iki saka Etan, saka Pasar Tambak Rama iki aku belok nganan ya wo. Iki aku mlaku lurus terus ning kene wo. Desa kene iki mlebune jek Kecamatan Ponjong lho wo. Kalurahane Tambak Rama. Nek didelok kahanane dalane kene iki ya ora patek apik wo. Akeh wit pring karo wit kambil tur alas-alas ning kene iki. Ning nek omah-omah ya wis rapet wo ning kene, wis rame banget. Kaya sing sampean pirsani wo, dalane kaya ngene iki wo, kahanane wo. Lah iki nek banter ning kene ya etek-etek iso nyeples tenan wo. Dalan kaya ngene iki tekan luar kono wo, tekan daerah Grogol. Dadine dalane ya gur aspal rusak kaya ngene iki wo. Kapan kene iki arek dibangun? Kene iki arek gunung dataran tinggi ning kene iki ijo banget wo. Banyune barang ya kene iki loh. Dadine akeh sawah kabeh wo kene wo ora nek Tegalan. Lah kulon desa kene iki lak wis sawah ombo wo sing awake dhewe liwat kae. Dadine nek musim udan ngene iki banyu ning kono ya melimpah ruah wo, sak ora-ora isine banyu kabeh. Mayoritas penduduk kene iki ya tani wo. Sawahe wong kene iki ombo-ombo wo, sekali panen puluhan bagor. Dadine nek pas panenan ya ora gur dipangan dhewe wo karo didol barang ning kene iki jan gemah ripah loh jinawi tenan wo, arek dataran tinggi jan ijo royo-royo wo. Bagi para penontonku yang jomblowan jomblowati sing budiman do kepengin ora wo golek jodoh ning kene iki wo. Nek kirane kepengin ya gek dolan-dolan rene wo, mubeng-mubeng sapa ngerti jodone wong. Aku mangkat ning kene yo kisaran 6:30 wo, melakno iki cah sekolah ge do mangkat. Jan gitu wo, indahe wo. Ki sekolahane wo kene iki wo, ki sadurunge do mlebu kene iki do jajan wo, jan ngelingke aku zamane pas IJ SD wo. Disangoni mbokku 50 rupiah. Lah nek saiki 50 rupiah entuk apa ya wo kira-kira wo, nek dienggo jajan kaya ngene iki. Gek ngerti-ngerti saiki umurku wis 20 tahun wo, ijek ngremet kaya ngene iki. Aduh, sirko aku ya rak suwe-suwe ning kene iki wos. Karo namati mak-mak sing do agek ngeterke anake sekolah kuwi sapa ngerti engko karo dicuit-cuit. Ki wos cukup kaya ngene iki wae ya wos sing iso tak sepilke saka kene iki wos. Sapa ngerti saka penontonku kene sing ning rantauan do kangen karo kampung halamane iki wos, kahanane kampungmu saiki wos. Sing do kangen omah kek do mulih wae wos. Ning kene usum udan, usum panen karo usum sebut. Nek usum sebut tembokne rata ding wos, kabeh sak Indonesia ya usume sebut wo saiki wo. Garo wo tulis ning kolom komentar wo, jenengan usum sebut ora saiki. Nek kira-kira padha wis gek dorene apa? Gek ayo do nyebut berjamaah kene wo. Mana enek kancane nyebut ki ora gur dhewe. Ya wis ya wo ngono wae ya wo, semoga video iki bermanfaat wo. Umpama video iki bermanfaat tulung share ya wo, gek aja lali diikuti wo. Entuk request wo, arek ning endi meneh wo, kei referensi dienggo aku. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Pokoke ikuti terus perjalananku wo. Matur nuwun.